Dari ibuku luwe penak loro untu loro ati gawe awak iso guru. Gak iso maju mikir terus dalan buntu lungo karo kalau saben malam minggu. Wedi nek misale kowe lali karo apa sing wis tak lakoni iki. Dadi saiki sawise kabeh wis mari tak arep kowe iso ilang ninggal lumo wis ra usah bali. Mikir kok dadi soro. Singkon karepi ra perlu mikir pindo kowe sing tak tresnani wis tak lakoni kabeh. Singkon karepi ra perlu